Cek dalu Mbak Prigel. Cek cek. Cek cek. Sugeng dalu Ibu. Selamat malam. Selamat malam juga Mbak. Selamat malam. Kamu Ya ngono Mas Agung. Ya Allah. Lek ramah kok ngono. Mending. Jan ra rugi ya Mas. Oh. Dek eneng kepiure, Mbak. Cara enten iki ora gawe UHF iki. Sehat Mbak. Alhamdulillah pangestunipun. Oke. Sehat nggih? Sehat, Waras. sehat dan juga waras. Alhamdulillah. Ya niku sing tak takokne. Lah aku aja sampe Alhamdulillah. waras, Mbak. Heh? Aja sampe waras lek aku. Lho piye? Mergane lek waras angel golek pangan. Wong ngono, pancen sampeyan iki anu semurodok gendeng ngono ta? Heeh. Nggih, Ngono Mbak. dung aku. Nggih. Niki pripun Bude? Ya berdiri ta sayang. Saya berdiri sekarang. dong. Ya dong. Oh gitu ya Mungkin sudah. tahun depan lah. Oh kok didekne piye ta iki? Bisa ngadeg dhewe rasa ngadekne. Ya Allah. Oh. Nyun sewu nggih, Masya Allah. Pinter ngadeg dhewe tiba. Ora tas disupport ya, Mbak ya. Heh? Ndak kulino disupport. Ora usah, gak usah aku kendel ya, Pak. Nggih. Alhamdulillah, ya Alhamdulillah. Allah. Dalu menika kula saged sowan, kula bisa hadir di hadapan masyarakat Karangpatihan leres. Nggih leres. Alhamdulillah. Allahumma. Amin. Iki sakmene kean iki ya wong kabeh. Dudu. Iki saya salah tuyul. Cobi banjuanan jiwit. Lek krasa lara berarti ya wong. Wong ngoten. Nggih. Enek sing nyari udu iki demit, enek sing nyari udu iki telek ngono Weh, bareng. lah Jane. dalah. Aku kok bingung. Delok, Masya Allah. Terus madhep rene kabeh lho nyapa. Lah iya. Oh kaya ora gayan lho. Lah ya kok madhep rene Wah, kabeh lho. enek sing madhep rono lho, Mbak. Nyapa kuwi? Pipis. Alhamdulillah numpak jaran. Piye? Numpak jaran nyang Kediri. Wih. Sedaya nyauri cakep ngono ya. Cakep. Oke ya. Dibaleni neh. Numpak jaran nyang Kediri. Cakep. Warga Karangpatihan banyak rezeki. Amin. Numpak jaran ke Jegor Sumur. Cakep. Warga Karangpatihan panjang umur. Amin. Numpak Allahumma. jaran karo ngangge udeng. Cakep. Nah, apa aja bedean? Alah, ora mudeng. Warga Karangpatihan Ora mudeng. meteng bareng. Nih. Lho, gak jaran lah kok ya teko kono. Ora ngono, maksudnya ki sing metengi sing urung kagungan putra kuwi lho Pak Dik. Muga-muga enggal diparingi putra, putri ingkang soleh-solehah. Ngono to ya? Ya, Dok. Oke, Dok. Sing wayahe panen muga-muga panene gek nambah. Amin. Nggih. Sing kagungan putra muga-muga anake ya nambah. Sing wis duwe bojo muga-muga ya wis sitok ae. Sitok ae. Aku semak sitok keplesir. Seneni tidak anu kok diduka Bapak Camat kalau Bapak Lurah lho. Nggih, Bapak Lurah kali Bapak Camat rawuh. Iki rawuh Pangapolsek. Masya Allah, kok Aja sembrono bedil iku kok. endi to aku tak salaman dhisik. Nah. Pak Lurah. Peh. Niko lho Mbak manggene Jabang tersek. bayi. Nah, Pak Camat salin. Pak Menika- Kapolsek. Bedil Pak sik. Kapolsek. Diurutke dhisik teko sing paling kiri. Heeh. Sugeng Sedaya, dalu Mbak. nggih. Menika Bapak TNI AD Bapak sapa iki? Bapak Sumaji. Sugeng dalu Pak Sumaji matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih. Ngelerek nyang sisi ya Pak De. Menika Menika dari kepolisian Bapak Aja mepet-mepet lho, Dik. Bapak Agus. Bapak Lah aku Agus. nyedek-nyedek malah dipapakne ngene lho Pak De. Oh. Bapak Agus Wibisono. Baik. Asmo kita lihat Joko wong Masya ayu. Allah. Bilih menika Heeh. Bapak Bondet. Menika selaku kepala diesel. Udu. Nggih, kepala desa menika. Pak Udu. Lurah. Pak Lurah. Oh sanes. Oh menika Pak Lurah ya. Allah gantenge. Allah. Aku sapa? Bu Lurah. Bu Lurah ingkang pundi? Ah ini Bu Lurah toh. Lah nyapa kok ning kene? Bali Bu. Ora ning omah ae. Ora ning omah. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Lurah. Bapak sinten asmanipun? Bapak Eko Prisdianto leres.
Bapak dalang nih kan nggih masuk Pak Eko to Pak De. Blogok iki kok. Walah halah. Gue Matur tak ganti sembah nuwun. jenenge pepundene dhewe sida. Duh, tapi bener kok leres Pak Eko nggih. Bapak Eko Wah, Mulyadi. leres kok. Bapak Eko Mulyadi Wah, Pak Eko SIP. Mulyadi. Wah, sakmenika pun gantos to. Blogok bocah. Nggih matur sembah nuwun Bapak Eko. Menika Ibu Lurah cantik sekali seperti Syahrini loh Pak De. Halah halah. Nggih. Padine ben ra diselatu ngono ya. Ngelerek sisih tengene menika Ibu sinten? Oh Ibu Care. Menika pasanganipun Bapak Bondet leres. Oh udah. Kemeruh. Kemeruh. Ngapunten nggih Bu nggih. Nggih. Ibu sinten asmane? Ibu Yupi. Ya Allah, ya Lah, Allah. Yupi kayak Bu Yupi. permen kae lho sing kenyil-kenyil. Ya Allah Bu Yupi. Ya Allah, Ibu Yupi cantik sekali. Ya Allah. Mbak Prigel. Hei. Biasanya Mbak Yupi Bu Yupi ki nitip ning sangu ning aku. Kula Terus? nitip ning sampean iki kabar-kabar. Oh iya, engko tak kabari. Oke. Iya, engko mang wis WA aku. Mbak, engko sangune tak titipne sampean. Engko tulung samandomne karo yoga-yoga karo bapane ngono, Mang. Nggih to, Bu? Nggih, matur sembah nuwun Bu, Bure. Matur sembah nuwun lho, Bu. Bu Cari. Ngelerek sisih tengene Pak De. Menika Bapak Setio. Menika Bapak Cari. Oh, Pak Kasun. Enggak mbok yo muni to Pak aja meneng ae aku yo ora ero. Lah ya diam saja. Menika Bapak Kasun, Bapak Setio. Mbah Wo. Heeh, Mbah Wo. Piye to Wo? Ngelerek sisih tengene menika Bapak sinten? Bapak Sutoireng. Menika selaku Bapak Jogoboyo, Masya Allah. Pak De, lumayan iki kok to. Satu. Ping wae. Lumayan. Kena dinge tuku rokok ya ta? Masuk. Cerdas. Disalami sik ta ya. Ya, sik engko ae. Biasane kan templek ngono kae. Engko sik, adewe nggawe lagu dhisik dingge Pak Lurah. Oh, ya, ngono. iki ya jaranan iki tontonan ya tuntunan, ya ta? Ajaran sing tenanan Cahayu. Iya, adewe selawatan dhisik ya. Oke. Tabono Mas, tabono. Sepiro? Iki selawatan bareng-bareng ya, bareng-bareng ya. Ora apa-apa langsung bocah-bocah wis biasa. Ya. Ngasuh. Salatullah salamullah sedaya ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Jos. Pak Eko, Pak Lurah Pak Eko. Tak gekne lagu. Karo Mas Danang ini wis absen umur Dek Prigel. Piye Pak De? Mas Danang Cahyono. Pak Eko. Anu ketua Karang Taruna nih. Oh ketua, iya nanti. Iki khusus Pak Lurah iki. Biasanya kandel Mbak Lurah. Ono wesing nggo wadah apa? Ono wesing nggo wadah garasi. Garasi gede garasine sapa? Garasi gede garasine Pak Eko. Yo salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ono kayu nggo gawe apa? Gawe apa? Ono kayu nggo gawe lemari. Piye? Lemari gede lemarine sapa? Lemari gede lemarine Pak Eko. Yo, salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Si tongkas. Ono kurungan nggo wadah apa? Wadah apa iki? Ono kurungan nggo wadah manuk. Manuk gede, manuke sapa? Saya malu suhu, saya. Nyapa Pak De? Kok? Nyapa
Napa aku mbok celuk? Basamu kok manuk-manuk iki lho. Pak Lurah ke mboten ngingung manuk lho, Mbak. Lah lurah ra ngingu manuk. Ngingu ya. Ora. Ngingu aku ro manuke gedhi ya. Setok wis iki. Mbak. Bu Lurah. Dalam napa pempinar anggene Pak Lurah. Anut namung dipoto niki lho daleme Pak Lurah terus ning ngarepan enek kurungan cilik karo manuk gedhi rupane ireng. Ngoten. Nggih Pak Lurah. Manuke jenengan gedhi ya, Pak? Kuning itu. Kuning itu. Heeh. Podang kuning gitu. Iya. Ngono, Bener iya, Mbak iya. Lurah. Biasanya ya ngono ki double lah karo Mbak Lurah. Wong ngono. Bali on neh. Balik neh. Salah mono. Oh iya tak Biasanya salamane salam sik. teplek. Oh iya lek iya. kemudian Pak gini. Lurah, nyuwun sewu Pak Lurah. Nggih. Anu biasane nggekne lagu tuan rumah ngeten iki rek teng Kediri pasarane 250. Wes, gue tak cilik iki, Guys. Anu, lho aku gak njaluk ae. Aku mek ngomong lek teng Kediri pasarane 250. Ning lek teng Ponorogo kan bensinnya rodok tebih. Kula ya piye-piye ngono ya Pak De ya. Nggih, Ya aku ya gak ero pasarane ning kene pinten biasane. Iya biasanya ya kurang Wah, seperempat. teng bendara. Wah, langsung ning gone A1 Pak De. Ya Allah, Jelas, matur sembah nuwun ya Allah. Niki Oke. ikhlas kok, Bu? Ikhlas. Monggo Bu. Lah aku Anu, dipaksa aku ya gelem kok. Iya, Nggih, iki matur sapa sembah sing nuwun Bapak BLT Lurah. iki ya ngono iki lho. Nggih. BLT. Ya. Pak Lurah wis, tak bondet urung. Kowe iki kok Heh, terus nyanyah runyah iki. Anggapmu mbah. terwakilkan. Wah, arisan kok wakil iki piye iki? Oh kaya tayub to, Mbah? Heh. Parisan iki dhewe-dhewe. Lah iya. Lah, nggih. Matur sembah nuwun nggih Bu nggih, Pak Lurah sehat selalu, panjang umur. Niki lagune napa, Bu? Nduh. Mangku Purel. Masuk aja iki. Lagune manut mawon nggih. Nggih. Nggih, Saya aku sing tak penting benar. tak menawarkan diri ke penonton ya Pak De ya. Niki matur sembah nuwun mugi-mugi berkah nggih. Sing lintune dipun tenggo lho nggih. Lah. Bocah ki ya tak emper-emper kok ya cerdas. Ya, kena gitu rokok wong-wong to lumayan to. Kok lek ping anakku wis sombong satu ping ngono lho. Ya, Amit. Jan. Matur suwun Mbak Pringga. Nggih, Amit nyun sewu nggih. Oh, saiki diparingi lagu sing musik sing Musik. rame-rame. Heeh. Mau enek permintaan LDR. Terus. Enek sing nyuwun selendang biru. Heeh. Terus enek sing nyuwun apa mang jenenge? Kuwi ya garingane. Bojo loro. Heeh. Sigar. Sigar. Oke sayang, kamu bisa nyanyi? Mau maju ke depan? Mau joget sama kakak? Mau? Yuk, 1, 2, 3, 4, 5. Sini, maju. Yo, Ayo sayang, sayang. sini. Rekan-rekan panitia, Sini, ayo. ayo. Iki panitia tuh ciri-ciri iki. Betul sing kalungan iki lho. Ayo, maju sini, anak 5. Heeh. Mas Danang. Siapkan Mas Danang. Ayo, sini sayang. Siapa Ayo, Mas 5, Danang? Ciro, Lupatmo. Ayo, bisa nggak berobos? Bisa, berobos bisa. Heeh. Itu tidak terbiasa berobos. Kalau nggak bisa lewat sana, oh bisa sih cilik-cilik. kok. Kulina, dia sudah kulina Kulino, berobos. iya. Mas Danang nanti Mas Danang. Mas Danang. Oh iya wes, oke. Ayo. Sini sayang. Sini. Wah, duit tunggal Ya luar biasa. Allah. Nggak bisa apa? Nggak bisa nyanyi, nggak nyanyi joget aja ya. Oke, Ayo. maju sini, maju. Boleh ngevlog sayang. Ya. Sini. Iki panitia atau cilik-cilik iki? Iya. Sini sayang. Wis Oh, biasane- putrane tuan rumah. Ini Sini. ribet ya pelaku aku. Ya. Oke. Apakah sudah ready? Sudah ya wes. Hadap depan dulu. Ya kene bocil-bocil kene. Dikacani Mbak sing gedhi niku, heeh. Ah. Sing gedhi lho, Mbak. Iya. Oke. 1, 2, 3, 4, 5. Ini kan kemerdekaan ya Pak De. Heeh. Bares ya. Ya. Saya kelingan bares. Ya. Bares. Hadap depan sih, siap sih, hadap depan. Siap gerak. Ya. Siap. Gerak. Ayo, siap ke ya siap tadi. Kuwi wis siap, uyah lho, ojo, jalan ojo. kopo. HP ini disai sayang. HP ini disai. HP ini disai. Sekolah orang lagi HP. HP ini disai. Ho, tak dol kok. Iya ngono lho, kereng ngono. Ya. Perut cokot kupinge ngono. Siap, gerak. Lencang. Lencang kanan. Gerak. Lho, iso kancane sedih. Apa ki jenenge tinju iki terus piye? Lah iso sing rada banter, Dek. Aja tukaran wong dikon lencang tangan kok kancane ditonyoi terus piye Lah, teki. iso. Tidak boleh gitu sayang, ya. Heeh. Siap, gerak. Wes,
Terus. Nganjuti. Ayo kuwi. Oh, Robra. Tangan maju titik. Ngene. Lho kok apa-apamu iki? Iki Judeng. lah. Pak Kapolsek iki lek pas kibra ki ngeten to, Pak? Teng mriki. Lho, kene pasukan kelepon ya pada. Lho. Ngene. Heeh. Terus. Kok tik. Wih. Tangan tekuk titik. Oh, ngene. Ya. Hei, tangan tekuk titik. Nah, saiki mu jiburong. Roh ora? Driji mlebu irung. Piye? Kaya manut lho ya. Cilik-cilik. Lho kok jiaran iki. Oke, sayang, namanya siapa, Nak? Queen kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4. Namanya siapa, sayang? Farah kelas berapa? 6. Kelas 6. Yang ini? Caca. Kelas 4. Kelas 4. Terus? Meila. Kelas berapa? 5. Kelas 5. Iki jenenge Siton toh? Sembuhan iki. Ngomene Dek. Bapak iki bola plek lho. Mosok. Plek. Namanya plek neng di? Namanya siapa, sayang? Alia kelas berapa, Nak? 3. Kelas 3. Ini kalian hafal lagu 17 Agustus tahun 45. Hafal? Oke, kita nyanyi bareng-bareng itu ya. Karena ini masih di hari kemerdekaan ya Pak De. Iya. Kita nyanyi bareng-bareng itu. Tangannya diangkat ke atas gini. Yo, nyanyiku ya bareng-bareng ya. Ya. Tabuana Mas. Ayo Mas. Yo. 17 Agustus tahun 45. Tinggi Mars kena, tinggi dangdut kena. Manut. Tipe gone gini lho. Iya, Vegan. Kin ra kena copyright kanca-kanca YouTuber. Oh iya. Apal ono lho, Dik. Masa kena copyright ngene iki? Ora Kena apa. to 17 Agustus sih. Kena. Kena. Ya potongan aja. Lah. Ya Mas. Potong sudah. Ayo kita nyanyi 17 Agustus tahun 45. Ayo. Mas. Ini kan anak kecil-kecil masih sekolah toh. Yo sama dhisik Mas sing mlebu. Ya. Sisa 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Nyanyi kabeh. merdeka, Nusa dan bangsa, dari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap nyanyi, tetap setia membela negara kita. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Nyanyi kabeh dong. Merdeka, nusa dan bangsa, dari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia. setia membela negara. Washington isi ya. Oke wes Mas. Oke, minta tepuk tangannya dulu untuk kita semua. Masya Allah, saya ora tepuk tangan tak dongane tangane cantengen. Oh. Ya tau Pak De. Bener kayak. Ya wes, oke. Iki lagunya Selendang Biru. Iki Oke. anak-anak band joget. Ya. Joget di sini rotok nengah. Ah. Nah, gini. Lah, oke iki di syuting Global TV, di syuting Indosiar ketok lah. Ya, bener. Lagunya Selendang Biru Mas. Oke, Monggo dipun sing tabuh. apik anu Dek, Mbak Prigel. Iya no. Iku oleh hadiah. Iya, Oleh hadiah mobil. Apa mobil lo? Mobil Pajero. Ndi? Panas jopo jero. Alah,
Iki door prize-nya sound system gitu ya. Iya, bener ya. Ayo Mas, Selendang Biru bersama Nogo Perlolo Indonesia. Buat beli pentol ya, tapi kamu harus semangat sekolah, oke? Semangat belajar, kejar cita-citamu setinggi langit, oke? Iya, Terima kasih iya. Santiku. Ini bukan bermaksud apa-apa Pak D, karena saya bangga dengan anak-anak kecil yang masih melestarikan budaya Jawa. Amin, Gitu. Terima iya. kasih sayang. Terima kasih. Oke, siton mang di siton mang. Tun. Foto ya kok iki mang capiro sing ucul rene. 2 ya. Ini tadi namanya siapa? Caca. Ini buat Caca, ini buat Siton. Siton. Hei sayang, kamu sudah pernah melihat uang 50.000? Sudah, nanti lek ngono. Tapi tahu kok jarene. Oke, semangat Delogok. belajar ya cantik. Oh iya, oke boleh. Ini gimana Pak De? Masih ada waktu buat nyanyi? Atau lanjut Halo, adegan? meninggalkan tresnan sayang. Ninggalkan tresnan. Iya Papa. Iya wes, oke saya tak foto dhisik ya. Sak jepretan 150 loh Bu. Sak Alah. jepretan 150. Tapi gak bawa uang. Monggo, deh, tak bawa sini. Ayo Mas, karo ditabur apa-apa Mas? Cahayu. 3, 2, 5. Oke. Sik Cahayu. Dalam pripun nggih? Piye Pak De? Lagu ini ninggalkan tresnan ku pas bantengan ya. Oh ngono. Lah aku tidak sampai bantengan soalnya. Loh, tenang nih. Ya, Yakin? ini tok, Oh. celeng tok. Ya ditekakne isuk lek ngomong Mas. Alah. Ya ora ki piye kok. Ya wes, oke apa iki lagune Lintang Asmara duet karo jenengan? Los. Oke, Lintang Asmara ya. Iya. Oke, Aku ditabuh sing apik, ditabuh sing gayang. Pripun Bu? Ya. Medun, Mas Agus medun. Bek. Lakon nopo duet kok sitoke ning ngisor tok ning dhuwur kaya wong satru. Ya, ayo Mas, arep ditabuh Mas. Kok kira rawan ya? Piye Mas? Ini Karang Taruna boleh joget semua, piye? Karo Pak Sarmuji, Samuji, ya wong loro, ayo sini Pak. Pak Samuji, sing di Pak Samuji. Sik bolong. Mas Jack, mic, habis. Medone liwat ndi to Pak De? Mencolot kene. Ya. Mas Jack, baterai ini habis Mas Jack. Ini boleh bareng dengan Pak Sarmuji juga. Oke. Pak Sarmuji menikah. Oke. Pak Samuji. Oh iya Bayagi, wes. ya. Oke, yuk kita joget Oke. duet bertiga ya Pak De. Siap, siap. Oke. Dari Siap, Karang nggih, Taruna. Pak, nggih. Ini Karang Tarunanya boleh maju semua. Niki mumpung panggil jenengan. Inggih. Asli niku lho mboten saged nyanyi. Terus, Nggih niku wau kesetrum jenengan. walah, wong suaranya wapi ya Pak De ya. Masya Allah, Niki kayak budhe Budi kan Bayagi. gubra. kayak Pak Haji Roma Kelapa ya. Nggih, Haji Roman Lau. Oke, terima kasih. Matur suwun rawuhipun teng Karang Panjang. Sami-sami. Jenengan memawakkan. Ini pun niku. Memawakkan. Memawakkan Yo niku. kaya mawak niku lho. Oh iya, aku gak Wangi. mudeng maksudnya piye. Dicatat ambunge. Hah, bosok ngene lho. Bosok Pak Ji. Gak enak. Wapuk gini. Pak De. Oh, bisa kami. Lah ya ngono. Alhamdulillah. Terima kasih. matur Padatane nuwun. Anu, ngono. Pak Samuji nyuwun sewu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tibake kok 20 biji. Aja. Ki mau dibayar anakku Mboten usah, kan. Pak, mboten usah. Wis Ngompon toh? dibayar anakku lho. Wis bayaran ah? Heeh. Mboten usah, Aku Pak, kan sampai panitia. Wong ngoten. Oh iya, berarti harus dibayar anakku. Wah, lah ya ora apa-apa ndamel imbu-imbu tuku rokok ya Ngoten. saya. Mboten usah Pak Samuji. Pripun? Mboten usah. Maksudnya mboten usah dangu-dangu. Sedo. Sik. Iya, Pak. Pak Lurah nyawer pinten? Pak Lurah. Heeh. 100. Lah aku nang luwi lurah ora patut lho aku ya 100. Wong ngoten. Berarti kok longi neh Pak? Samuji. Jane ya ora apa-apa, Dilongi mosok neh arep jual. susuk. Susuk 98 arepe. Eneng. Iki eneng Pak susu aneh.
Enak kan susu. Nyawar 100 ya tok susuke 98. Diatur yuk penyanyi karo MC ini podo ayo. Podo pripun? Memawakkan. Memawakkan. Oke, ini lagu Pamungkas Pak Atur De. sukan ngono. Sama jenengan ya. Iki lagu sing ngemu pitutur, Mas. Dirungokke apa ya? Oh wis manut aku. Iya, lagu ngemu pitutur. Bojo loro. Mbak Trigger. Bojo loro. Tiwas rek giatek. Ora ngono. Bojo loro ki ya. Artine ngene. Iya. Abang biru lampune disco. Iya. Awak kuru mikir bojo loro. Bojo sing enom, jaluk disayang. Bojo sing loro. Sing tuwa dicepit lawang. Lah rencana kok tak rondap sih kok. Wis tuwek ora kangge iki Iya. apa. Artine ngene lho, bojo siji kuwi cukup, Mas. Lek loro kuwi marake ning awak kuru. Ngono Iya. artine ngono lho. Lah aku ini termasuk ya piye? Termasuk bojomu pira, Mas? Rencana iki papat. Rencana papat. Weh, Iya rencana iki kan iso mledo. Iso mledo. Iso mledo. Iya, Siji apa-apa. wae ya, Mas ya. Iya. Siji ning kene, Dan, siji ning kono. Aku tipikal setia. Setia. Setiap tikungan ada. Nah, kuwi demenanku. Ayo Mas, bojo loro, aku duet bersamanya. Ki wajah-wajah bojo loro mpane ya. Aja kabar-kabar. Nogo Bertolo. Matur sembah nuwun. Karang CGI, Taruna Tunggal. terima kasih. CGI Produk.